Bang. Iki Bang. Konsep joki kuwi. Heeh. Gelem ora? Dereng siap. Kula dereng siap, Dek. Ngopo? Dereng latihan, Mbah. Konsep joki ku lho. Nggih, tapi kula dereng siap. Baik. Woi. Yo kita. Arep bojoku lho, selesai lho. Oh iya. Nah, jenengan semawan, Om. Hah? Semawan. Aku jam 1 mau teko. Oh, bapak pertama. Iya. Ora wis babak keloro wis ah. Babak keloro. Ya wis aku ngesut wong dandan wae. Minum Om, ya, minum tenang. Matur suwun.
jongki kuwi. Gelem ora? Dereng siap, Mbah. Ah. Awakmu apik. Dereng siap kula. Sing ora nang joki. Iya. Aku ora duwe jongki, aku jongkiku ndi? Jongkiku ndi? Lah kok 10 nek aku ra melu piye? Lah iya, kae jokine ku nang kono kae. Sapa? Mau kae sing Wah, tuwa. hari iki piye iki? Sing tuwa ora diundang. Sing tuwa Iki mau piye dijejak. iki? Nah, iki saya serung Apa nang. melu iki apa arep? Kae. Iki. Moh, kono ndek. Kowe duwe anu dhewe kok. Iki segera 10 iki. Wis tenan. Tetep. Jongkiku ndi? Nembe 8. Aku gak 8 ngono kok. Jongkiku. Oh, rawani aku. Ora siap mangan menyan. Alih profesi. Kucing nonton. Kucing barang. Udah mau kucing nonton. Wes 10. Jongkiku sapa? Milih, Pak. Milih. Hai. Kan. Masih. Ini lho sih Om. Kula dereng siap, Dek. Apa? Dereng latihan, Mbah. Katane jongkiku lho. Nggih, tapi kula dereng siap. Soale dereng latihan. Jongkiku sapa? Iki lho iki. Ya Panji. Panji. Iki mburimu. Panji sapa? Wah aku kuwi. Ono lho wong sapa? Jongkiku sapa? Aku Panji jongkiku sapa? Iya, iya penting. Ajisnya ra sing doyak kan Ajis. Ajis kan nembe merantau. Lah dia aja Nang merantau. Ajis. Ih. Nang Sumatera. Ora iso aku terus kon piye? Wingi nek sing cocok karo Farhan. Karo main Farhan. Di mana di? Ora iso aku. Tutup ya aku ndak ditutingne aku. Emang turun, Bang. Iki panjiran aku tok ngopo panjiran aku tok. Ora iso. Aku ya pengen medun. Iki hasilnya Mbah Rindi napa Panji ini nih? Ini Panji. Mbah Panji. Wah, kapan duit kowe? Ora saiki. Aku ora boleh jongki kok. Iya. Mboten, Mbah. Aku seneng kowe. Dereng siap kula, Mbah. Iki lho, Mbak. Iki ora. Ame latihan karo iki, karo Ajis. Pilih. Sabri.
Aku ra iso nganu ya. Apa? Wis aku wis entuk konten iki lho. Aku wis entuk konten iki lho. Ya diutur sik. Nanti Aku konten wong dandan wae. wah es. Ini buat pulang nih. Ora wis matur suwun. Wis ngene wae aku. Ketemu wong nesu-nesu ya seneng aku. Ora. Nanti yang sadar sih. Siap monggo, iki tak syuting apa kowe? Menurut syuting ya. Mas, mau seneng kono itu memang enak penuh jenenge Mbak Sopo. Mau masalahnya ngopo? Napa jenenge? Maksud ya? Enak. Nggih enggak mboten maksudnya mawon niku kok iso Mbah, kok iso nganti koyo ngono iki mongko mergane sajene kurang apa dereng panen. Sajen kaget apa gong niku wau. Sekolahane Besok kok kan ganti kayu. oh mau baca nggih. Saya baca yang sekarang dong, sudah kan contoh sekali. Mbak Guntur ra ketok iki. Nah, ra ono gantine. Wonten gantine tapi. Wonten. Saya dhuwur niku lemu. Oh. Wah, disuwun jenengan mboten. Aku rong siap Mas, tenan aku wegah mangan menyan aku. Engko ngombe srimpi aku lara. Pripun? Boleh kene Mas. Wis mboten tuman. 8. Alah, tak dalu. Tuman. Ora ngelef iki. Tak record.
yo, tak anduri. Tak record tok. Masalahnya nek nge-live elek gambar. Geser. Ya bukan di upload. Oh, tak cari pun. Wis nggo mana iki? Yes. Nih, seragam kase dinggo. Ki Mbah Guntur pensiun no, Mbah?